Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing pasinaon basa Jawa. Dinten punika kita sesarengan badhe nyinaoni wulangan kalih inggih menika teks piwulang serat wulang reh pupuh gambuh. Langsung kemawon ngancik wonten ing materi serat wulang reh pupuh gambuh kaanggit dening Pakubuwana sekawan saking Keraton Surakarta Hadiningrat. Ancase dipun damel serat wulang reh punika inggih menika Pakubuwana sekawan paring piwulang marang manungsa lumantar serat wulang reh, memberi nasihat atau pembelajaran kepada manusia melalui serat wulang reh. Serat wulang reh menika menapa to? Serat wulang reh menika nasihat terhadap aturan yang berlaku dalam kehidupan sehari-hari. Tembang gambuh menika asalipun saking tembung jumbuh utawi sarujuk kang duweni teges yen wis jumbuh utawa yen wis sarujuk banjur digathokake antarane priya lan wanita sing padha duweni rasa tresna ing pangangkah supaya bisa urip bebrayan. Tembang macapat gambuh mengandung filosofi yang tinggi dan memuat pendidikan karakter yang kuat. Gambuh bisa dimaknai sebagai sebuah kecocokan atau biasa disebut jumbuh, tepat, kesepahaman, dan kebijaksanaan. Bijaksana berarti dapat menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya dan mampu bersikap adil. Salajengipun wonten paugeran utawi patokan syarat dalam penulisan tembang gambuh. Wonten tigang perkawis ingkang baken kedah dipun mangertosi. Inggih menika guru gatra, guru wilangan, kaliyan guru lagu. Guru gatra menika inggih cacahing gatra saben sapada utawi jumlah kalimat tiap bait. Yang kedua, guru wilangan. Artinya jumlah suku kata pada setiap larik utawi cacahing wanda saben sagatra. Ingkang pungkasan guru lagu inggih menika tibaning aksara utawi jatuhnya vokal terakhir pada setiap larik. Paugeranipun saking tembang gambuh ingkang sepisan guru gatra wonten gangsal baris. Sekar gambuh ping catur setunggal kang cinatur pulah kang kalantur kalih tanpa tutur katula-tula katali 3 kadaluwarsa kapatuh sekawan lan gangsal kapatuh pandadi awon. Lajeng wonten guru wilangan ingkang sepisan 7 sekar gambuh ping catur wonten 7. Lajeng kang cinatur polah kang kalantur wonten 11. Lajeng tanpa tutur katula-tula katali wonten 12. Kadaluwarsa katutuh wonten 8. Lajeng ingkang pungkasan kapatuh pandadi awon wonten 8. Lajeng ingkang pungkasan guru lagu sekar gambuh ping catur U kang cinatur polah kang kalantur U malih tanpa tutur katula-tula katali I kadaluwarsa katutuh U
Lajeng ingkang pungkasan kapatuh pan dadi awon o. Lajeng wonten tuladha tembang gambuh. Pada ingkang sepisan ingkang umum biasanipun diagem wonten ing pembelajaran inggih menika ingkang cakepanipun Sekar Gambuh ping catur. Pak Domo badhe nyontoni utawi mencontohkan tembang gambuh yang dilakukan atau ditembangkan. Sebagai contoh aja, Sekar Gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pan dadi awon. Inggih kala wau tuladhanipun tembang gambuh ingkang sampun dipun tembangaken. Lajeng ngancik pada setunggal. Sekar Gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pan dadi awon. Sekar Gambuh ping catur artinya tembang gambuh yang keempat kang cinatur polah kang kalantur, yang dibicarakan tentang perilaku yang kelewat batas tanpa tutur katula-tula katali. Tanpa ada nasihat akan semakin tak terkendali. Kadaluwarsa katutuh terlanjur menjadi sebuah kebiasaan. Kapatuh pan dadi awon. Dados wonten ing pada setunggal menika isinipun atau isinya adalah tembang gambuh yang keempat. Yang dibicarakan adalah perilaku yang tidak terkendali. Perilaku yang tidak terkendali yang dimaksud adalah perilaku orang-orang yang tanpa nasihat. Setiap orang yang tak mendengar nasihat akan tersia-siakan hidupnya. Hal ini disebabkan setiap kebenaran akan ia cari sendiri. Kadang bertemu setelah melalui serangkaian percobaan, kadang tak bertemu sama sekali. Hidupnya tak terkendali. Waktunya disia-siakan hanya untuk mencoba. Lain halnya jika ia mau mendengar petunjuk, pengalaman dan nasihat orang lain, hidupnya akan lebih efektif. Orang-orang seperti itu akan semakin lama akan semakin terpojok atau katutuh. Kata katutuh dipakai untuk menyebut keadaan orang yang dimintai tanggung jawab dan tidak bisa mengelak. Jika terbiasa melakukan pola hidup seperti itu, akan berakibat buruk pada akhirnya. Sangat susah untuk diubah ke jalan yang benar. Kata kapatuh berarti sudah terbiasa dalam menjadi spontan dalam melakukan sesuatu. Sudah menjadi akhlak, perangkai watak yang sulit untuk diubah. Akibatnya akan sangat merugikan diri sendiri. Negesi tembung ing sajroning pada setunggal kala wau. Sekar Gambuh ping catur. Sekar berarti tembang, gambuh berarti gambuh, sarujuk, cocok, jumbuh, ping berarti yang, catur berarti empat. Kang cinatur polah kang kalantur,
kang berarti yang, cinatur berarti yang dibicarakan, polah berarti kelakuan, kang kalantur berarti yang terlewat batas. Lajeng tanpa tutur katulo-tulo katali. Tanpa berarti tanpa, tutur berarti nasihat, katulo-tulo berarti sia-sia, katali berarti makin lama. Lajeng wonten kadaluwarsa katutuh, kapatuh pan dadi awon. Kadaluwarsa berarti terlambat, sudah terlewati batas waktu. Katutuh berarti terpojok, kapatuh berarti jika terbiasa, pan berarti akan, dadi awon berarti jadi buruk. Tulodo ingkang angka kalih pada kaping 3. Tutur bener puniku sayektine apantes tiniru, nadyan metu saking wong sudra papeki, lamun becik nggone muruk, iku pantes sira anggo. Tutur bener puniku artinya ucapan yang benar, yaitu sayektine apantes tiniru, sejatinya pantas untuk ditiru, nadyan metu saking wong sudra papeki, meskipun berasal dari orang yang memiliki derajat rendah, lamun becik nggone muruk, namun jika baik pengajarannya, iku pantes sira anggo, maka itu pantas untuk kamu tiru atau pantas untuk engkau tiru. Negasi tembung padha 3 kala wau. Tutur bener puniku sayektine, tutur bener puniku sayektine apantes tiniru. Tutur berarti ucapan, bener berarti benar, puniku yaitu sayektine, sejatinya, apantes berarti pantes, lajeng tiniru berarti ditiru. Lajeng wonten nadyan metu saking wong sudra papeki. Nadyan berarti walaupun, metu keluar, saking berasal atau dari, wong orang, sudra papeki orang yang memiliki derajat yang rendah. Lajeng lamun becik nggone muruk. Lamun berarti namun, becik berarti baik, nggone berarti tempatnya, muruk berarti ngajar. Lajeng wonten iku pantes sira anggo. Iku berarti itu, pantes berarti pantas, sira itu kamu, anggo itu berarti pakai atau tiru. Dados wonten ing pada ketiga tembang gambuh menika wonten ajaran utawi piwulang kang bener iku wajib dianut utawa ditiru. Dalam ajaran piwulang yang benar itu wajib untuk ditiru. Senajan ajaran iku asale saka wong pidak pedarakan utawa kaum rendah atau miskin, atau memiliki pangkat yang rendah, pangkat yang kecil, nanging yen ajaran utawa piwulang iku mau becike kudu ditiru. Ajaran yang benar itu patut diikuti meskipun berasal dari orang yang rendah derajatnya. Namun jika baik ajarannya, maka ajaran tersebut pantas untuk diterima. Tulodo salajengipun wonten ing pada 6. Iku umpamanipun, aja ngandelaken sira iku, suteng nata iya sapa kumawani, iku ambeke wong digang, ing wasana dadi asor. Iku umpamanipun artinya itu adalah sebuah perumpamaan. Ojo ngandelaken sira iku, jangan pernah menyombongkan diri.
Suteng noto iyo sopo kumawani. Seorang raja siapa yang telah berani? Iku ambeke wong digang. Itu adalah perilaku yang adigang. Ing wasono dadi asor, yang pada akhirnya dapat merendahkan. Wonten ing tembang pada 6 menika isinipun kabeh mung unen-unen, aja angkuh lan congkak, amarga saka raja utawi saking bangsawan. Duwe panganggep ora ana wong liya kang wani marang dheweke. Iku kabeh tingkah laku adigang utawi sombong. Kaya mangkono bakal ngasorake derajatmu dhewe. Itu semua hanya perumpamaan. Janganlah kamu menyombongkan diri, karena dirimu adalah keturunan dari putra raja, sehingga merasa tidak mungkin ada yang berani. Itu tabiat yang adigang, ujung-ujungnya akan merendahkan dirimu sendiri. Negesi tembung saking pada ke-6. Iku umpamanipun aja ngandelaken sira iku. Iku berarti itu umpamanipun, umpamanya. Ojo jangan ngandelaken, mengandalkan sira iku diri. Suteng iyo sapa kumawani. Suteng noto berarti raja, iyo iya. Sapa siapa, kumawani berani. Lajeng iku ambeke wong digang. Iku berarti itu, ambeke watak, wong itu orang, digang adigang atau kuasa. Lajeng ingkang pungkasan ing wasana dadi asor. Ing iku di wasana itu akhir, dadi menika menjadi, lan asor menika rendah. Lajeng wonten tuladha ingkang pungkasan inggih menika wonten ing pupuh pada 11. Tetelu nora patut yen tiniru mapan dadi luput. Titikane wong anom kurang wewadi, bungah akeh wong kang nggunggung, wekasane kajlomprong. Tetelu nora patut artinya ketiganya tidak patut kau tiru. Yen tiniru mapan dadi luput. Kalau kau tiru, malah akibatnya akan menjadi buruk. Titikane wong anom kurang wewadi. Ciri-ciri orang muda adalah tidak dapat menyimpan rahasia hati. Bungah akeh wong kang nggunggung. Senang bila banyak orang yang menyanjung atau memuji. Wekasane kajlomprong, yang pada akhirnya akan menjerumuskan dirimu sendiri. Negesi tembung saking pada 11. Baris ingkang sepisan, tetelu nora patut. Tetelu nora patut. Tetelu menika artinya ketiganya. Nora tidak, patut itu pantas. Yen tiniru mapan dadi luput. Yen tiniru, jikalau ditiru, mapan itu bertempat, dadi luput jadi salah. Salajengipun wonten titikane wong anom kurang wewadi. Titikane itu ciri wong itu orang anom, muda, kurang wewadi, kurang rahasia dalam menyimpan hati. Lajeng wonten bunga akeh wong kang gunggung. Bunga itu senang, akeh itu banyak. Wong itu orang, kang itu yang, dan gunggung itu memuji. Pungkasan, wekasane kajlomprong. Wekasane itu akhirnya, kajlomprong itu terjerumus.
Dalam isi tembang foto 11 ini menceritakan ketiga contoh di atas merupakan contoh yang salah dan tidak patut ditiru. Kalau kamu menirunya, berarti kamu telah melakukan tindakan yang salah. Anak muda suka kalau disanjung atau dimanja kebaikannya. Tidak tahu itu semua bisa menyesatkan dirinya sendiri. Saka tulodo telu mau kabeh ora patut tiniru. Kabeh tulodo mau yen ditiru malah dadi luput. Wong anom titikane ya iku seneng yen digunggung utawa dilem dening wong liya. Nanging kabeh iku wusanane bakal njlomprongake awake dhewe. Cekap semanten ingkang saged Bapak andharaken, sugeng pepanggihan malih wonten ing pasinaon salajengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.